Sik nyuwun podang kuning. Podang kuning. Iya. Suwe ra makani manuk nih. Oh iya. Iya. Wih, Mas, ditukokke. Tukokke pakan. Oh! Hop. Matur sembah nuwun. Oh, ngono kuwi nguranu fungsi dik. Wah, apa kae? Via nyindene kok polahe ra sebene. Wis kek kono medhun sik kono. Mbangane ngambon-amboni kono kok. Matur sembah nuwun. Ana nawala. Wacane sik. Dari Pak Agus Rusdianto, alumni Akademi Komunitas Negeri Yogyakarta, angkatan 2016-2017 dan alumni PDAM. Salam buat kawan-kawan PDAM terutama Pak Wasito Selang 2 dekat UGK. Nggih, sembah nuwun Pak Agus Rusdianto Mboto. Udune. Matur nuwun. Nderek Mahayu bagi awit sampun kelampan nggih menika mengeti Disnatalis Universitas Gunung Kidul ingkang kaping 22 tahun, 22 tahun, kalih dosa kalih tahun. Mugi-mugi sansaya ngrembaka sansaya kuncara wekasan saged nuwuhaken para mahasiswa-mahasiswa anak negeri sing pancen estu menika migunani tumrap bangsa, agama lan negara. Matur sembah nuwun. Cekap semanten atur kula tunjung. Jam 2 punjul 7 tak ngundang Kang Gareng nganggo seraginan uler kambang. Uler kambang ublekku tak. Tak. Apa ya sing biasane dionekke wae. Kedhep tasma aku nyawang sendang biru. Salin iki mesti arep nakal nek. Engko ngendang dikendangi apa disenggaki dhewe. Entak kono blak entak gendung gendang tak endang deng tak Yanti dingonoke dhewe. Mangga Mbak Yanti. Iya. Kanyelaki. Iya. Waduh. Ya. Aja grogi nek karo Mamas Kacang kowe. Kewalik. Eh? Kacang Mas ora Mamas Kacang.
Ayo apa-apa lho wae. Janji. Masih polos kowe. Kono nek arep diorek-orek kono. Selendang biru. Selendang biru. Hamong enaki hati. Udarku tak jiwe tak tek. Nara tekan baten setiamu. Iki kowe sing ngono kuwi mau jenenge cengkok kemantren. Selendang. Selendang biru. Tata. Ha iki pisan meneh engko gek dibacut ke serpek layon. Tatapono janjimu selendang biru. Yanti. Mbak Yanti meneh. Santi to. Selendang biru. Selendang biru. Selendang biru. Among enaki ati. Tekan baten setiamu. Yang kok duet ngadeg. Selendang biru. Tatapono janjimu selendang biru. Eloyan apa? Adek mau ora metu ya ambuh. Adem arep metu. Lanuan tro? Iya. Laran sik karo njaga Karang Kadempel ya, Tro? Iya. Iki bahaya situasine nek. Nek lir wae sithik genah Kang Slupan. Iya.
Genah kelebon. Iya. Sinden-sinden mono seneng kok anak. Iya. Ayo nembang terus. Ya. Aku seneng ke anu lho Neng. Apa? Nek bar lagon songo kek bocah bajang ngiring angin ana banyu segara ngene-ngene ketemu sosise sami gembandul. Ngawur. Ra ya ngono. Ngawur ora kena ngono kowe. Aku krungu ku ngono kok. Ngene kapono sosise sami gembang. Surat eling-eling gah aku. Lah iki nembang apa perlune kok ta? Heeh, ya. Mbak Yanti jumeneng Mbak Yanti. Ya. Ayo medun Mbak Yanti. Ya. Ana sasepati. Ya. Rasah wis esuk. Heeh, iya neh. Are sengak men aku. Ora lho, aku ki ya ora sengak. Ya meng tiru-tiru liyane kuwi doan kuwi apa. Aku kan baik, Dik. Liyane iki jane ya baik. Baik kabeh. Heeh, nek ne lagi. Pripun to kabare? Hah? Pripun kabare? Ora takon kabar-kabar. Iya, heeh. Arep nembang apa? Wah enten sik nyuwun podang kuning. Podang kuning. Iya. Suwe ra makani manuk nih. Oh iya. Iya. Weh, Mas, ditukokke. Tukokke pakan. Iya. Ora yo. Langsung ngono apa? Bawa lah nganggo bawa. Dinikmati suarane sampean kuwi. Iya. Santai aja ngamuk. Nadyan wujud temung peksi. Alos manis tor merak ati. Piye kuwi lho Mbak ya disemangati sing agene. Sik pundi to? Mas Juang to? Udu kok. Sinten? Sing ngamuk kendang kuwi apa? Lah nek kowe genah geliak-geliak arep apa? Lah iki pun semangat sedaya lho. Wah iya. Bener. Wasuenggon kula lana goleki si podang jenah iba bunga ngatiku. Iki disusul Mas Ganes. Wah, putra Ki Sultan Hadi Sugito reng. Ah iya. Heeh. Kuwi cocoke nganggo sandangan manusia sendok kae kok. Aku sak mbayangke lho reng. Apa? Aku nek ngerti manusia sendok joget ki tak bayangke kuwi wajahe Mas Ganes ngono. Wae ngawur ora. Nah ya untune wis ngawur.
Nah, ayo apa ilang to? Nyanding bisa dadi tombo Ayo. Men dikendangi kacang emas. Ya. esuk awan ning omah wis ora krasa keluyuran anggolek sing tak sayang mabeng-mabeng miteraku goleki ora krasa esuk awan nganti wengi iman yen nganti liya bang nyawang reyang-reyang tak sawang pencok ning ngepang kekencangan tak idik saka katurungan sarane konceng dheweke kalih pencokan Lelakar tak salah keajeng ngece kuning agawe pikirku komeng seret ireng tak sawang aduh manise hidup bunga yen kelakon ning sirane ora bekal atiku kekiwang liyan yen si podeng atutut ati kepranan ora madoh atiku sangsaya putra tak seranani sun pikat mulut seret ireng tak sawang aduh
Sampun. Matur nuwun. Ayo kuwi fansmu kuwi. Iya. Ora nek-nek. Oh, Bre, ngadeg, Bre. Ya. Bre, melek, Bre. Ayo yoga. Iya. Ayo 6 Ruby 6. Ruby 6 sapa? Mbak Yoga, boy. Kecilikan nek nemu gini. Kamu gini iki. Iya. Ayo. Heeh. Lagune karo Supre. Iya, malah nyekli tangan. Awas nek utah. Wis utah. Wis ta. Sampai tumpeh-tumpeh iki lho. Biasane neken e. Iya. Ki sing larase Cik Slendro. Heeh. Lagune pamer bojo ren. Weh. Piye kuwi garap? Ayo. Rama nempi. Ha ngono. Ya. Pipi nemo. Ha iya. Oke. Nah, di men dingengreng sik karo kanca-kanca. Iya. Hah, tenan. Slendro, Mas. Ya, nek pelok gedhuwuren kok. Iya, aku wis ngengreng pelok gedhuwuren. Iya. Ansor laras ki apa to sing ra iso? Oh, sing ora iso ku ya mung kuwi nyimpen wadine kancane. Ya kan wadi kita bersama. Lah iya, lah ning terus iya. Ayo. Pelok Mas Lendro. Pelok. Hah? Sing penak lho ya, gah aku. Ya karo nuthuk papat. Penak. Iya. Citra janji, semono tekan ora? Gah aku nek mecicil. Ah iya makane Slendro. Iya. Dicampuri papat. Iya. Kok wis balungane ngetut wae. Iya, karo vokale. Iya. Wis tak alem apa-apa iso. Dudu anu Slendro. Roma nempe pira mau? Dudu. Dudu. Nah. Yo. Ansor laras. Hatiku batang sakelingan kepengen nyaman sebelah wis nangis
500-an. Terus. Pamakai gelang. Ora, 8, 5, 6, 7. Otak kita. Otak kita. Otak kita. Loro. Kita tunggu. Lagu-lagune digarap ya, Reng? Iya. Iki diteruske sik lakone. Oh iya. Aja kakane gojek. Iya. Iya. Dengan tani ta ki? Ya, Reng. Iya. Tunjung jare saka ngisor. Tunjung. Karo Reng, Ya wis sabar to. sik tak tanda tangan sik. Engko nek aku muni tunjung ki medun iki. Iya. Jan, udah dadi udu tunjung dadi ora entuk medun. Ya. Ning pinggiring bengawan. Iya. Janeng naluka kacilang Bedha-bedha mratawaning ratri Sasadara wis manjer kawuryan